Wah. Edian. Aduh yo. Wah. Edian. Aduh. Aku. Wah. Wah. Hai. Yo. Yo. Hai. Hai. Wah. Hai. Ya. Yo. Hai. Yo. Bakal mundur. Awas. Ya. Ulah. Ora krasa. Yo, awas. Kuwi apa kuwi? Yo, ngatemu. Walah. Ya junjung. Luput mundar. Yo, tanda junjung sabetake. Tak junjung undalane. Hop, hop, hop. Hai. Ya. Ayo. Hai. Ayo. Wah. Ayo. Kandhane Kang Sekar kadung mewah kembang-kembang menur kang esmu alum winarana yata-yatan kati kusuma mangambar-ambar waraku kusing dupaku malun kalon hawar mega kang membo Bathara tansah marepak maring sukma sinukma ya winah ya ing sapi sinimpen talenging kalbu pambukaning warana terlen saking liap layap ngaluyo pinggo pasaping supengo sumo-suping rasa dadi alah ing kono ta wau datang kira Cak Prabu Duryudana minggah wonten madyaning sanggar pamelengan ing mangken nggih Patih Harya Sengkuni mandhap wonten pagelaran ngawe sanggara Pat Kurawa satus sagelar wonten pagelaran yen Cinandra kaya samudra ing daratan pagelaran kang samya sibo pindhara bingkang samudra kadya panjraing puspita
Yeay! Oh, on! Mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit goma guru gongko tetek kaya butula wur panjriting turangga esti miwang dwaja kang kagitir ora katok ingkang Tuwata lelayu sepit Man Harya Werta, Man Harya Werti man Paman sing kuni nimbali dhateng para putra Kurawa paring mbabari kepanenggak Kurawa satriya Banjar junut pun Dursasana man Iya Kula Dursasana nggih pripun nggonmu nampa dawuh kuwi iki lambarana aksara nga telung perkara wah nga telu niku napa sepisan ngrungokno kaping pindho ngrasakno kaping telu nglakonana yen wis tok ngrungokke dawuhku rasakno ana sanubarimu yen wis jumbuh mara kowe nglakonana tegese nyambut gaweya nggih menapa sing dados wigatos sing pasiwakan wau man Kang Raka Duryudana menggalih perkara negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara Sinuwun Duryudana trenyuh penggalihe lan ora mentala nyawang kahanan kok mung sarwa morak-marik nggih Pepekasan nyuwun pepadang kelawan bapakmu Sukalima Dilalah Kang Rama Sukalima ya bapakmu Durna nampa wangsiting dewa lamun ta Gusti kang nyipta jagat bakal matedhake wahyu. Wahyu jenenge Wahyu Tohjali. Nggih, ingkang bakal tumurun ana ing Hargatidar. Badhe gayuh Wahyu Tohjali tumurun wonten Hargatidar. Iya. Lajeng sinten sing kadhawan gayuh wahyu? Menawi kepareng ingkang gayuh wahyu kula mawon, Mas. Kula sing saged gayuh wahyu, Mas. Canggire iki nek omong kok waton jebles wae. Kok kaya yak-yak wae. Kowe kok arep gayuh wahyu. Ora betah melek, ora betah poso. Gayuh wahyu itu apa to yu? Wahyu iki. Ora wani. Alah.
wani nang kene. Kurawa ki glelek ya mun nang kene iki. Neng omah ya do wedi bojone dhewe-dhewe nek alah. Kaya ora ngerti dapur musi trasi. Dirsasana. Pripun? Ingkang kajibang gayo wahyu ora ana liya mung kejaba Mbahmu Durna dhewe. Lho. Simbah Durna. Iya. Mula aku mesti njagake bakal entuk wahyu toh jali. Sebab apa mbahmu kuwi tapane kuat, prihatine gedhe. Nggih. Mula Mbahmu Durna ngelingke karo Kurawa sing padha arep nderek munggah marang harga tidar. Kurawa kabeh kudu nyingkiri begalaning raga, begalaning jiwa. Begalaning raga kuwi kowe kudu tak kandhani sapa wae ora kena munggah Gunung Tidar kejaba Kurawa. Yen ana satriya sing arep munggah marang Gunung Tidar kudu disingkirke. Kudu dipateni kuwi begalaning raga. Lah begalaning jiwa kowe Kurawa kuwi sak paguyuban kudu manunggal lahir batinmu. Yen kowe sak rombongan kowe ora manunggal rasane, kuwi ya njegali wong golek wahyu ngono. Alah man mula ngestina niki hawane morak-marik. Lah wong dawuh saka ratu lagi tekan patih wis beda. Maka kula wau jane ya ngrungokne. Sing jenenge begalaning raga niku aja kokean mungsuh, ngoten. Nggih ta? Kudu menep rasane sing jeneng begalane jiwa. Ora kena ngumbar hawa nafsu, ora kena ngumbar watak serakah niku. Apa rumasane Kurawa liyane iki budhek apa piye ta? Lah wong Mbahne Durna dawuh kaya ngono lagi tekan kene. Lah urung enek sak jam lho iki mau. Kok wis menggok iki piye? Wis bakune iki wis dadi gumathok ing rembug. Mula ayo Swatama kula wonten dawuh. Ayo mara kowe perintahna Wadyabala kinen melapati wong tuamu nggone bakal munggah ana Gunung Tidar. Ngopadi wahyu toh jali. Nggih, dateng senika saking dawuh. Maraja kaya bocah cilik kepar mata pasilan. Tansah nembah kang biniji Sang Swatama sigra medal undang wadya bala mangko kurmat kang para wadya anambi dawuhi tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe didal wis rampung Sang Swatama nggenya dawuh mring Prawadya wis tinata lan Jaya Sang Swatama Purwaninga kepar matur paman para Wadyabala sampun samapting gati sawegring diri. Iya Swatama mara kowe metu njaba maneh dadi pambantang laku Parmata Pasilan. Enjing bidal gumuruh saking Astina Nagri. Kung ingkang Balakuswa Prabu Sananira Lira Surya Wedalira Ka
iso madangi jagat tuk mung maning sabut saing wukir marababa bangsa mirat kena soroting surya nampek mega lan gunung nyata prasetya bangkit satriya bangsa maka agung lakuwe satriya bangsa sarang jiwa raga laku praja jujur
Kumiyong swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atata panjaro Teni remet perenet Tuwajak nyeweng bending ungkong Riseng haswatama Kang minangka Susu ing prawadya Begegek uga gemel-gemel sadulita lae Aku yen gagas kahanan wektu dina iki akeh wong sing padha singlar saka marganing kautaman tata krama wis ora ana guneman rusuh dianggep apik dhewe sing dugal kepara dianggep dadi patuladan aku nganti lunga saka Karang Kedempel mapan ana pucuking Gunung Tidar iki jalaran aku nampa wangsit yen to Gusti kang nyipta jagat matedhakake wahyu ning katentreman sinebut Wahyu Toh Jali sing dipercaya Bathara Guru Bathara Guru dipercaya menehke Wahyu Toh Jali marang sing wajib nampa nanging katone Bathara Guru kok ngenggokke lakuning wahyu iya aku arep diseki adil lan bebener aku tak ngraga sukma karben sukmaku ana sing nunggone coba aku tak nggugah sedulurku sing dadi siji karo awakku iki tansah marep pamoring sukma sinukma winah ing asepi sinimpen telenging kalbu hanyepeng kuncung Lurah Semar Badranaya arsa hagigah kadangira nafsu ingkang mapan wonten raganira amung sak gebyaring kilat wis kasebadan ngrucat nafsu ning sang Ismaya wonten menapa Kyai wonten menapa Kyai paduka nggigah dhateng kula iya kowe ganiya lan biya-biya ya nafsu alwamah lan nafsu supiyah mulane kowe tak gugah saka ragaku ngerti ya aku arep njejeki adil lan bebener ingkang dipun kersakaken dina iki Gusti kang nyipta jagat matedhake wahyu jenenge Wahyu Toh Jali manut wangsit kang dak tampa bakal tumurun ana Gunung Tidar kene nanging sing dipercaya katone kok ngenggokke lakune wahyu oh makaten iya sing dititipi Bathara Guru kanggo satriya sing wajib nampa lah sapa satriya sing wajib nampa satriya sing gentur tapa bratane satriya sing becik sing dadi kelakuane lan satriya sing temen-temen labuh marang negarane nanging dina iki Bathara Guru ngapusi karo batine dhewe aku nampa wangsiting dewa lamun to Wahyu Toh Jali dina iki karo Bathara Guru diwenehke anake dhewe Dewa Serani. Lah kuwi sing aku ora mathuk.
Dupeh Dewastani kuwi anake. Terus dheweke mikolehke marang kulawargane dhewe lah. Nek carane ngono kuwi bakal ngrusak marang tatanane jagat. Makaten Bungkulun ya. Mula aku nggugah kowe ya Ganiya lan kowe Biya-biya. Aku titip ragaku. Aku tak ngelinang Sukma. Aku tak demo ning Suralaya. Aku tak protes ning kono. Oh inggih, ning kowe aja semelang. Aku kuwi ora ninggal marang tata krama. Mula kanggo pepeling marang sapa wae. Yen duwe penemu monggo ning aja ninggal marang wataking tata krama. Kuwi kudu digondheli. Mekaten ya. Menawi mekaten Bungkulun kula sumanggaken ya. Aku titip ragaku, aku tak ngelinang Sukma Ganiya Biya-biya. Mesat ing awiyat nenggih kumaraning Kilurah Semar ya Bathara Ismaya. Kilurah Semar arsa nglinang Sukma raganira kareksa dening Biya-biya miwah Ganiya. Gandya kang minursita mangkono lampahe Sang Werkodara. Malareh mangusana ngambrengeng kadikarunaning kaswase aneng marga memalat kung riseng ganda wastratmaja leng-leng lalu hangulati surya hangrang sang wayang Kumya sampara wayanta pindha waris mangjur miyin Rama Kyai teka tindak mboten mawi kendel menika badhe tindak pundi arep ndi to Pak mlaku kok glajus ae ora nyawang kiwa tengen anak diliwati ora dilurui isin apa duwe anak aku arep lunga lho lunga ki ning endi aku wis ora kerasan ning Ngamarta lha arep lunga ki ning endi aku arep merantau lho Werkodara transmigrasi apa eneng? Aku arep ning Sumatera wae. Wis to. Perkarane iki apa? Aku pijer diseneni karo sing duwe negara. Lah Siwa Puntadewa duka iki perkara apa? Janaka pamanmu minggat ora pamit. Oh. Iki Paman Janaka lunga to? Iya. Aku dikon goleki jalaran Janaka diperintah golek Wahyu Tohjali sing bakal mudhun ana ing Gunung Tidar sing kulina golek Wahyu ki Janaka ning bocahe minggat ora pamit tinimbang aku golek Janaka luwih becik goleki atine tengu tak lakoni
Kon golek Wahyu. Iya. Wahyu Jogja kembali iki apa? Wahyu Tojali. Oh. Ora Wahyu Jogja kembali. Ora pati krungu. Inggih, lajeng terus pundi? Aku arep lunga wae. Tinimbangmu disemoni karo sing duwe negara. Janaka ora mikir. Minggat langleng. Ora mikir duwe anak ndi bojo barang yo yak-yakan wae. Aku wis ora kuat. Arep lunga separan-paran. Engko dhisik. Kala narpa Kresna tantulu sanyakra ring Rasiwara Jahnawi supa Siwa hitam apa iki sing iso ngendhake bapak mung sampeyan wae iki bapak lunga anake ditinggal kabeh Wes aku tak jagongan karo wong tuamu. Iya, anu bapak aja entuk lunga ya, Wong. Piye bapak aja entuk lunga? Engko nek nganti bapak sida lunga, tegese Siwa Kresna ora iso menggak kowe gelo dhewe karo aku wae. Hus. Karo wong tuwek nek. Dara. Kawa. Si Adi arep menyang endi? Aku arep lunga separan-paran. Kok sik to? Neng Amarta wis ayem tentrem lah kok malah lunga separan-paran ki ngopo? Aku ora karasan diuring-uring karo sing duwe negara. Kyai Aji duka ki perkara apa? Golek Janaka minggat. Janaka lunga ora pamit. Wis bola-bali kaya ngono kuwi. Angger Janaka lunga aku sing diseneni. Kaya ora jeleh bocahe. Janaka karo Mas Nipe padha wae. Inggatan Tus nyampluk wong tuwek iki ngapa to? Kyai Werkodara. apa? Yen ngono pun Kakang tinemune kecilik. Karep piye? Pun Kakang Prapta negara Ngamarta iki jalaran ngupadi marang Yayi Janaka. Awit pun Kakang nampa wakisiting dewa lamun ta wektu dina iki Gusti Kang Nyipta jagat matedhake wahyu ning katentreman sinebut Wahyu Tojali. Ingkang bakal tumurun ana ing Gunung Tidar. Pengarasaku ya mung Yayi Janaka sing bisa nggayuh. Lah ya kuwi perkarane. Bar kakangku nesu ya jalaran Janaka kon gayuh wahyu ning dhewe wis minggat dhisik. Oh ngono. Oh ngono. Aku bareng kok Senin iki ngopo to? Ora peduli ya. Ayo kowe jare titis Wisnu. Wisnu jek ning nggonamu apa ora? Yen Wisnu isih kerasan melu Kresna kakangku kudune ngerti lungane Janaka ki ning endi. Nang yen kowe wis ora waskita aja dadak kowe kandha ing titis Wisnu. Kowe titis temburu wae. Bathara Temburu kok nitis iki. Nitise ya Nyang Setyaki. Mula dititisi ya moh. Aku yo ngalih. Golek dewa liyane. Dara, Piye? ya kowe nyampluk karo rasaku. Nanging pengerasaku pengira iraku ora bakal luput.
Upama Yayi Janaka lunga ki ora lunga nglangke, nanging mesti ana perlune. Lah, pengrasaku ora doh saka Gunung Tidar. Iya. Mula prayogane sira Werkudara Gatotkaca Antasena Setya kitutna sak laku jantraku. Aku tak nyedhaki marang Gunung Tidar. Iya, aku manut marang laku ning Kresna Kakang. Ayo, budal dina iki, Yai. Lang-langing driya mangu-mangu mangun gong kanduan rimang. Lerlena tanpa aneh yen tan tulus. Berangkat. Lang-langing driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tulus mengku sang Dyah Utama ing kula Dewa Sarani inggih wonten mengendika ngadhawuh Kanjeng Ibu rumangsa bombong dene kowe wektu dina iki wis nampa Wahyu Tohjali ya nggih inggih awit mulungipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru Wahyu Tohjali sampun manjing wonten raga kula Kanjeng Ibu. Patopan saya mencorong sing dadi pasuryanmu jalaran saka dayaning Wahyu Tohjali. Inggih Ibu. Sakwise kowe nampa wahyu apa sing dadi kekarepanmu Kanjeng Ibu? Sak sampunipun kula nampi Wahyu Tohjali manut dawuhipun Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru kekiyatan kula mboten wonten ingkang hamapaki. Oh ngono inggih. Mila Kanjeng Ibu sak sampunipun kula nampi Wahyu Tohjali kula badhe ngelar jajan negari sak Nuswantara badhe kula bedah. Utaminipun ing dados inceraning manah kula dereng lega raosing manah kula menawi kula dereng ngokep getihipun Kakang Janaka iki. Ong tete Iwang Kalaludra Dewa Sarani wonten dawuh. Sebab apa kowe gething mburu sengit karo Janaka? Inggih. Kanjeng Ibu. Saben-saben kula nggayuh wahyu mesti gagal wigar awit Kakang Janaka menika ingkang ngalang-alangi kula.
Menapa malih nalikanipun kula badhe ngayunaken Bathari Dresanala inggih gagal wigarawit saking tumindakipun Kakang Janaka. Mila sumpahing manah kula gandeng kula sampun nampi wahyu toh jali saking Rama Pukulun Bathara Guru. Kula anggadhahi kekiyatan ingkang kagila-gila. Sepisanan kula badhe ngupadi Kakang Janaka ingkang kondang lelananging jagat. Menawi Kakang Janaka pejah, boten wonten ingkang dados tetimbangan kasekten kula. Mengkono inggih. Iya. Yen pancen mengkono bakal tak pengestoni Dewasrani. Kowe duwe karep apa dina iki bakal keturutan jaragan Wahyu Tojali wis panjing marang ragamu. Kanjeng Ibu keparenga kula nyuwun pangestu saha nyuwun pamit kula badhe ngupadi Kakang Janaka sak pinanggihipun. Menawi sampun pinanggih badhe kula pejahi. Tak tutke saka ngadohan Nggar Dewasrani. Ingkang naga ngedate pati gengira rikalani nguni naga makikian katon galakku melat wis anyuanambak gisik manaut sigra marang risang bayu siwi swatama wonten dawuh ngarep iki Setyaki to inggih menika Setyaki oh bener leres Sencaki we? Iya. Sengguni. Kowe arep menyang endi? Munggah marang Hargatidar. Ngertenono. Hargatidar utawa Gunung Tidar wis ana wara-wara. Selain keluarga Kurawa dilarang masuk. Apa kowe keluargaku dudu? Kowe apa terahku dudu? Kowe apa waris karo aku, Duk? Apa kowe sedulur? Ora. Mula kowe karo aku bukan siapa-siapa. Waris ya dudu, kanca ya dudu, ning nek mungsuh iya. Nek mungsuh iya. Kowe mbiyen ngajar aku sak kemengmu. Merga kowe arep nggunjak Bibi Kunti Tali Brata, ya to? Ya apa ora? Inggih to Paman, anu kowe rasa ngrembug perkara kuwi. Kuwi masa laluku. Oh nggih. Rati-rati lembeng-lembeng. Menapa? Sekarang dulu ya dulu. Ora gathuk. Kowe ngaliya, kowe aja munggah marang Gunung Tidar. Gunung Tidar kuwi dudu wilayah Ngastina. Sebab apa tok pageri. Sapa wae ora kena munggah. Merga sing kuwasa saiki aku. Sapa sing dhisik ya kuwi sing nguwasani. Kuwi tegese kowe ngrayah marang bumine wong liya. Kuwi ora kena. Aja to mung
Aja bumi semua sekilan wae dibelani pecahing dodo utaing getih. Harga tidar kuwi sapa wae kena munggah waton ora gawe rusake gunung lan ora gawe rusake isen-isening alas. Ngerti apa ora? Lah nek aku ora entuk kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Yen nganti kowe ora menehi dalan kok tak babati barisamu. Lho. Kok ngono kowe? Rumangsamu nek kowe wis muni ngono kuwi terus aku miris. Terus aku gigrek. Ora. Aku ki krungu sumbarmu kaya ngono ora bakal cilik atiku. Yen pancen kowe arep nyoba harus yang iya maju. Janji ora menehi dalan, tak ora arik ngestina. Rumangsane apa dikira sengguni saiki apa dikirake wedi karo kane ndi? Lho, paman badhe perang. Wis aku mau ngencengi sabuk. Kowe yen arep nyoba karo aku yen mungsuh karo kowe isin. Menang ora kondang kalanjaring wirang swatama anu laden ngono iki. Kuwi kondang ganjing langit kalap-kalap katon. Lirikin sanging sang maweh gandrung. Sabarang kadul ukir moyang mayik. Kowe gelem minggat apa ora? Janji kowe mbondo kalani leno pangrak gibeng diekleh-ekleh cangkeme. Jan Arab Has Antasena ayo. Kowe golongane Sengkuni. Minggat ora ngarep ilangi cagak endasmu. Wah, parah. Meden-medeni wong. Oi! Ya! Api we. Jabak. Ot, ya.
kapan. Oh, hai. Ah. Yo. Ah, hai. Ah, hai, hai. Awas, mati we. Yo, iya, hai. Oh, biar. Yo, oh, iya. Biar. Yo, awas, hai. Oh, hai. Hai. Oh, iya. Mati we. Ya. Wait. Wait. Hai. Ya, hai. Ah, ya. Hai. Wait. Ah. Hai. Ah, hai. Ah. Hai. Mati we. Ayo. As. Hop. Hey! Ah! Ay! Ah! Ay! Yo! Ay! Ah! Ah! Ayo! Ah! Ay! Ah! Yo! Ah! Ay! Ah! Ah! Ay! Ah! Ay! Ah! Ay! Ay! Ah! Ôi! À! À! Ai! Ya! Ho! Ôi! À! Ai! Yo! Ôi! À! Mundur. Gulungan benderamu bongko ana gamanmu. Aja ngali-ngali pandune Sirtayuda. Ayo. Sapa mungsuh maju ini? Tetungguling Astina. Ya tetungguling Biyasaka. Royok balaku warok-warok. Habis. Ayo yo. Ayo. Mrikata sang Gatut Kaca Kinten matang ngarepka siwi Sekabira sang Sri Kresna Wah, edan. Iki ponakku Gatut Kaca iki. Ayo. Siwa Surtayu. Ah! Kowe tanding karo wong Astina apa wis pancen serep nyawamu? Kowe bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyanmu. Wano-wani ngoglengke diadamu. Apa pancen wis bosen urip? Konangan Surtayu tau tate mbedah kutha Bayaputri. Nek mung karo diakurmu ora nganti sak banyon kelangan nyawa. Lah! Yo! Aku jane wis omong karo iki jane. Aku iki jane wis omong karo.
Ngantem ora omong-omong. Ngantem ora omong-omong. Udah nuthuk iki kencan sik. Kancane iki sing ngenteni. Kansenan men iso do nutupi. Jebul dia kamu jambak iki kaya nek jare kondange anake gledek. Oh, iki jawamu. Kowe. Ayo. Ayo. Ngandel-ngandel iki. Maju rene. Kowe iso ngalahke lho. Surtayuda ayo no. Kowe iso kelakon musuhku sembai dredran. Kok ngene ta dadine. Angen-angenku saka omah ora ngene. Iki malah Kurawa kok maut. Pripun, Man? Jarang. Kowe teko ya omong-omong.
Kahanan kaya ngene kok. Enten apa niki? Lho. Perang nek apa piye ta? Oh, rembing lilir kok. Kancane gobyos kok. Awak kula rada gembreges, Mas. Kula wingi dalu rek kae ya payu. Elak men. Nggih. Kula teng Ngastina niku ya munggo samben jane. Kejaba-jaba niku tenaga kula dibutuhke wong akeh. Oh. Nggih. Kula nek ten mriki rak mung ngladeni sampeyan. Kula nek ten mriki mereka ya wiraswara, ya dolanan lampu ya meking ya. Nggih. Mesti nang enteng. Wah, Kemakimu iki gemait men. Iki sida mawut iki, Dur. Lah pripun? Swatama ketemu Setyaki. Terus Ya karo aku. Setyaki tak takoni arep ning Gunung Tidar tak elekke. lajeng Setyaki ngincim yen ora ngalih Kurawa tak babati kabeh ngono. lah terus Nah aku ya Swatama maju kuwi. Swatama gelut karo Setyaki. menang sinten? Lah ya menang Setyaki yo. Menang Swatama ki lakone apa? Dalange sapa gorene? Nang endi le wayang? Endi streaminge? Nggih. Ora eneng Swatama kok menang. Nggih, terus Swatama mundur Jalasaha maju. mungsuh sinten? Wangsasena. Antasena enten. Ana. Dugi mriki cae. Entuk undangan kita. Wis Jalasaha jegal Antasena didak telake muntir mundur. Terus Surtayu sing maju. mungsuh sinten? Gatotkaca. Wah, komplit temen to. Ha ya mbuh. Nyatane teko kabeh kok. Nggih. Gatotkaca nek teko ngono kuwi ora ning ayah njaba. Nggih. Nek pas ijin adate nek krungu-krungu lho iki. Nggih. Krungu-krungu iki. Nggih. Ya sok nyang Ponorogo, sok Ados napa jatil. Anu ora garap iringan. Oh, lah nggih. Kuwi Gatotkaca saiki sambene akeh cakahe nggih. Tanda-tanda ora apik. Wis Surtayu diuntir gulune mutah getih. Surtayuda ya maju. Mungsuh sinten? Gatotkaca. Saiki Surtayuda ya iso mabur. Wah! Elok tenan saniki. Bisa mabur ngungkuli Gatotkaca. Mereka digendong Gatotkaca. Saut mabur dia nganti ora ketok. Terus Ya kok dicelke kaya sampah itu. lah terus Ning wit lho ora tak jipuk. wah Mung kari kowe Dur sing tak jagake. Ayo kowe maju. Kowe kari milih. Mungsuh Setyaki wani apa ora? wani. Dapur Setyaki men kaya ngopo? Bagus. Akiwa lan ilang nyawane. Mungsuh Gatotkaca wani. Wayi wingi sore Mungsuh Antasena. Dur, pripun? wani ora? Wani wong, Piye? wani wong. Hawi ngene. Karo Antasena wani ora? Ah. Piye? Piye. Ayo, kaya mau lho, wani mawon. Ah. Wani apa ora? Lagi penak pisan kok arep bengong nek. Kemanguk. Iya. Jane ya ora ngombe ayo. Ayo, nek wani tak sumbarke Antasena.
Apa rumangsek? Lah iki cahe. Cahe wis rene iki. Wah. Ayo. Ndang rene gelut karo aku jandon karo aku. Ayo, arep ngejak apa? Lah. Maju tatur mundur ajur. Antasena. Mbara maju rene. Ya, kelakon enceng jenggot kroncal-kroncal. Ayo maju. Aja diwenehi nggon. Besok wae Antasena nek kemaki men. Kowe iki pangeran kok ya apa ya karo Antasena. Ayo Le, terus Le. Ya, tak legani. Ayo. Ayo. Ora ngantemo milya kowe Le. Dursasana ora bakal mundur. Awas. Ya. Ora krasa. Yo, as. Kuwi apa kuwi? Yo, ngantemo. Walah. Ya junjung. Luput mundar. Yo, tanda junjung sabetake. Tak junjung untalane. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, Dursasana Jaya, tempe bukit, geblek. Ayo Le. Lah wingi sore kemaki men. Ya. Yodok dadamu. Ya, tamakno. Allah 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 Allah. Ora krasanya geger. Allah Allah ki opo iki? Junjung ayo. Ora kuat ayo. Ora kuat ayo. Luput mundar. Yo, canda junjung sabetake. Tak junjung untalane. Halo leku, halo leku, halo leku, halo leku, halo leku, halo leku. Hey, hey, hey. Dursasana Jaya, Allah Dursasana menang. Allah Dursasana Jaya, Allah Dursasana menang. Allah Dursasana Jaya, Allah Dursasana menang. Tempe jungkus. Ayo, nyale, nyo, kantokno, nyo. Awas! Wah, ayo! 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 Dursasana Jaya, Dursasana menang, Dursasana menang, Dursasana. Apa tadi? Eneng apa? Kakang Penemban. Ngapa? Anakmu Kurawa geger. Lho. Kok geger ki ngapa? Iki dadi perang. Karo sapa?
karo Setyaki Antasena Gatotkaca. Kok iso perang ki sebabe apa? Wong mangkat ki golek wahyu ora gelut kok malah tekan dalan gelut ki ngapa? Ya jalaran aku mikolehke Kakang Penemban oleh arep munggah ana Gunung Tidar, aja nganti ana sing ganggu. Setyaki arep mlebu Gunung Tidar, aku ora entuk. Dheweke tak tundung lah kok malah nesu. Oh, lah iki. Aku ora wis omong ta, aku iki jane wis bola-bali. Aku wis omong yen to kudu nyingkiri begalaning raga, begalaning jiwa. Balena nang jejer siji mandustri niku balena. Gek dipedhot rekamen. Kowe iki wong arep ngewangi golek wahyu iki kudune nyingkirke babab sing ora becik. Nafsu sing ora prayoga kuwi aja tak tindakke. Arep golek wahyu kok perang apa entuk gawe. Wahyu ki geleme mencok karo wong sing becik tumindake menep pikirane atine semeleh, nyawang sesawangan sing resik ngono. Lah kok malah dadi gelut. Wis ngaliyo kono. Kowe malah ngelek-eleki rombongan. Ngaliyo. Aku wis ora ngerti apa-apa kok kentangke mulih lelakon. Tak temonane Setyaki. Setyaki, Begawan Durna apa? aku atas nama Kurawa. Aku njuk ngapura ya, Dik. Iki sing kleru rombong aku dhewe kok. Ayo, yen kowe arep mbelani Kurawa. Ora. Aku ora mbelani Kurawa. Kurawa tak jotosi aku menawa matur nuwun. Kurawa ki gelem eling ya nek diantemi ngono kuwi. Oh iya. Nek ora ngono do ra insap. Mula aku sing gedhe pangapuramu iki jalaran klerune Kurawa ngalang-alangi nggon arep munggah ana Gunung Tidar. Iya. Sawise mengkono karepmu piye? Yo, ndadar ketrimaning urip kowe munggah marang Gunung Tidar kowe ndek kekarepan apa aku ora ngerti. Wis padha sewang-sewangan donga dinonga, muga kowe entuk gawe ya. Diari ya, ana apa Kakang? Aku njaluk aja tok baleni meneh ya. Tumindakmu sing kaya ngono sasar susur aja tok baleni meneh, ngemungno pisan iki wae. Oh iya. Terus karepmu, aku wis mapan ana Gunung Tidar. Iki durung ana pucuking gunung lagi ana lengkehing gunung. Tegese ana ereng-ereng. Atiku wis srek mapan ana kene. Terus aku arep nindakke tapa brata ana kene wae. Oh mangkono. Iya. Nanging aku arep ngraga sukma. Lho, ngraga sukma. Iya. Aku tak ngelinang sukma, aku njaluk tulung ragaku tunggunen. Oh iya. Mangko yen aku wedi ragamu tak gawa mulih. Aja no. Aku ora iso balik nunggu. Aja tak wah-wah ragaku wis meneng kene iki wae. Oh ngono. Tunggunen aja nganti kowe lirwa. Aku sing bakal gawe wahyu ta jali. Ya, mangsa bodho kan. Tak sawang katone Kakang Durna wis kelakon ngraga sukma. Tak tunggune ragane. Titi Sunda Gagang Arang Titioni Kapat
mangsa wayahe wus madya ratri sumrek gandaning puspita Habyar lintanging gegono Rarastu mengengak koso Masung sudi ring pangesti Doro yo ayo nggonmu kelawan pun Kakang Upadi marang Yayi Janaka kinarya nggenepi laku wae karepe piye nadyan tinutupana godhong selembar lamun to Yayi Janaka durung dikeparangke ketemu tangeh bisane ketemu ning kosok baline nadyan tinutupana gunung sapitu yen wis wancine ketemu kaya ora kurang jalaran Werkudara iya ya mung tak jaluk Si Adi rak wis ngerti to, lamun to bakal ana wahyu toh jali wahyune katentreman tumurun ana Madyapada. Mbok ya Yayi Werkudara loro-loro gawe sepisan ngupadi marang Yayi Janaka kaping pindho jroning batin Yayi Werkudara melu wong gayuh. Mangkono iya, mbok entuk mbok ora ning budidaya aja ngati kendho. Iya. Ayo tutna sak lakunipun Kakang, muga Gusti ngudaneni enggal ketemu karo sing tak upadi. Ayo Pak, dereke dina iki resna Kakang. Mong sira sangtu ing arum ilining manis